Ayo diaturke Laras Moro. Wong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae wong ayu bawang-bawang angel dilalekke. Muka-muka Gusti tansah kamarengno indah-indah wis ana usadala ra asmara. Ana sithik cayu. Pundi? Kene nggone wong ngombe es. Kowe tak wali aja ngombe es dina iki. Nggih, lha nek jenengan tapi anu. Nah, aku ora deres ora apa-apa. Oh, mboten apa-apa. Nek kakung ki ora apa-apa nek aja. Setri ampun. Heeh, ndak gedhe ning jero. Apa to kuwi jane? Ngombe es gedhe ning jero. Lah, mlembung ngono. Mangga. Aduh. Gendong kemana-mana aku bisa nambani loro asmoro. Ya kemabuana si doa manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawang-kawang angel dilalekke. Dek kaya ora semangat ngono kaya sentimen ngono. Dek. Nggih. Pak Giyono ki piyayi. Ber budi bawa laksana. Piyayine ya bagus ya gane ya jenom. Iya. Lah ning perkara dek to Bang Oyot, Bang Cine, Bang Ciladan. Napa iku? Sing nembangke aku kok sing diparingi sliramu ki lho. Aku gak
kan ya nembang. Lah ya kudune 50 ding. Oh iya, nek iki bener. Ora mung 50 tok kaya nyanyi dhewe kono. Aku tadi wong urip kok kurang piye aku. Aja nesunan ngono. Aku ora nesu. Nek kebangetan Pak Tugiono kuwi. Sing dikene. Lah sing penting barokah to Pak. Aku genah sing seger, Bu. Dadi pas seger-seger. Weh. Aku leres lho Bu niku. Aku ora njaluk, aku nuntut keadilan. Keadilan bener. Bener. Sing nyanyi wong loro kok iso diparingi siji. Mas selawi-selawi disuwek. Ora ati. Hah, dadi aku nuntut keadilan ora njaluk. Oh iya. Edan opo aku MC njaluk-njaluk. Adek adian temen. Aku iki mung nuntut keadilan. Iya. Bablas karo ati loro, Mas. Nggih. Nah. Pripun, Bu? Oh, niki didomleh niki. Kon nyuweki de. Piye iki? Ora iso disuweki, Bu. Ora aku. Parani ngene Pak Dijuari kok. Lah nggih. Aku RT-ne kenal. Oh iya. Wah. Wis parani wae. Mas terima Mas Melidi aku ngerti kabeh. Aku nganti Budi pon loro ati loro cap aku buin sini kalau enggak asli tondo moto spesial buat juragane catering mamah pon asik senadyan to orang Israel.
gondrong kae ku lagune lewung. Oh nggih. Mbak Saimin monggo nyawit cikalan Mbak Indah. Wonogiri bergoyang. Asik. Diangsur. Sediangsur? Wah. Masya Allah. Tak umum ke sisan. Piye? Desember sing arep ngejob gumabu ana gratis. Tenan ora. Ben pucet sing duwe. Pak Widodo. Haji. Heeh, Pak Widodo ngaturaken wilujeng siang. Nggih, wilujeng siang. Kowe kelane, kelangane rondo anak siji nggo. Mas Tugiono wis tak omongke iki mau juragane cilang si. Eh, Mas Kendik. Putri tadi aja takut Bu ini ora ilang rene padha matur
Langkung sampun katuk. Mun ngare mabokor. Yo kemabuhane. Asik. Pak Widodo Aryan Widaras bergoyang. Tra
sueng tresno balon mongko bebasane amung tansah katon selera mulai Don't I